tenang, bangga. Aku sing ora bangga. Apa piye kowe? Bocah yo. Musuh bebas ah. Kono nyopot kene nyopot. Oke, masuk. Ida. Goblok goblok. Malah tos malah. Tuh. Abime kene dibuat nang dhuwur. Tombok kena aku. Sorry. Raya. Enggak menang tepuk tangan. Iya. Dah wes. Wes. Wes.
Awas,
wis aja bareng. Oke. Main dhewe. Ning sake yo, sakno sake, biasa sake ni. Biasa mulih peyok kowe. Ning guri apa ning guri? Ning guri. Oke, ben selamat. Selamat tonggoku kok. Kaya bapakku deh. Ya. No, terima no. Siji loro. Ngene iki lho gara-gara sapa? Gara-gara kuwe ora gelem diwangi. Ngono ku diwangi gelem, iki cah cilik diwangi perang gelem. Nek ya yo nganggur. Nek diwangi gelem. Dikandani ya. Bro. Nek diwangi gelem. Yo. Gelem ora? Aku reres. Musa bolak-balik. Cilik dhewe lho. Cilik dhewe kita kene. Piye? Kudune ngepat anggo tangan. Kang. Sopo? Kang yo. Kancaku ngeplak. Tangan. Yo. Ping telu lho, Mek. Telu iki. Kudune mose, kudune ngamuk. Ayo. Nesu ora? Nesu wae. Murid. Nesu piye? Lah. Nesu. Ngene iki lho. Iki sirah. Yo. Ojo kesikil. Ora. Tangan. Yo. Kayak ngono. Lah kowe iso nesu ngono kok. Cakep kuwe sing dikene kok so. Lah yo kowe. Maksud piye? Aku iki cah cilik. Yo. Sirahe mok plang yo. Lho, nganggo tangan apa-apa? Nganggo tangan gak apa-apa. Iki sikil lho. Iki sikil lho. Ngono kuwi yo kok yen nyadar diri. Apa? Nyadar diri. Lho, delok. Kaya bal Piala Asia. Ya anten elek kok sirahmu. Elek. Ngono bopeni, Jek. Malah ya Allah. Ya toh. Pentol. Ora pas blas. Ya toh. Trimano. Mosok elek. Elek dasmu. Ganti das iso. Das apa? Das bego. Kata-kata bego iki ana cakuke. Ana cakuke. Kuwi nyakro sapa? Nyakro bojomu. Wani kowe, Lho bocah siji di mana-mana bocah lho. Aku dingin tunggu apa dijolo kok. Soleh. Iya. Dijolo apa? Dijolo apa? Parane apa, Mak? Parane apa? Ping. Aja ndo kowe, Mak. Oke. Lah kowe ndo yo, Mak. Yo. Alah, ngawur. Mati musuhe kok. Musuhe. Tutu musae. Lho, kan dulung. Lah lho. Kowe blong. Nini nonong ning. Tololat. Cincin. Tat. Lah. Iki perang apa? Perang dolanan klakson suara. Tot. Ayo. Apa? Cilik lho. Jangan. Jalan ning kok kaku. Beda iki. Apa? Kiri. Gede. Kene aku. Nyeke. Ono sing awake gedhi. Ngene yo tuwa-tuwa. Jumbo. Apa? Puso. Ono. Ini. Jangan. Jare sapa? Komandan. Oke. Bos aku. Rek guguk. Dari persisok. Wis apa? Guguk. Biasa, Mak. Ya kene. Aja guguk kae. Rambut emang belinya keplak. Sendendet. Ya kan sing kasih. Laki sikil. Siji loro telu papat kalah karo sikil siji. Mak, Yes. modar. Terus. Aja seneng sip. Iku lagi kancaku. Durung iki lho. Rambutnya jebak. Rambutnya saru, Mek. Apa muda iku jungkasan. Wes. Ancen rambutnya kok susuk manuk iki. Tenang wae, Mak. Sedih longgar iki potong gundul dah yakin. Frustasi ya. Iki dong emosi wong. Yakin. Frustasi. Wes ana gejala. Wani ora. Bener rawani mundur. Oke. Aku lho ditantang
Ya saya. Apa itu? Iki lapo? Apa itu? Aku gak melo-melo kok aku. Hei, tengge-tengge iki mendolo. Ora modal ya tenge kesamutan barang. Sing iku pira lah. Nah iya, ya gundul. Ini kan kok matanya kurang mondol. Mendolo. Aja meremah. Mendolo. Mendolo. Ayo, tengge-tengge. Ya, tengge-tengge. Ayo. Tengge wis tau. Sing lagi viral. Cinta siapa? Cinta bojone wong. Sapa bojone wong? Sapa? Bojomu siji kok. Ah, mau nek. Mana yang siji? Nah, enak yo. Ayo cek sita. Cinta siapa? Cinta rondo sing kae. Goku, mem. Itu goku. Loh, rondo wae ngene wae. Ojan wae. Mampus. Lanjutkan bakatmu. Terusno. Oh, pakanem budong kates yo iku. Kalian majong kates kok. Terusno, Mas. Inu. Wih, besi. Wah, wih. Ora apa-apa piye? Ijono. Wis siji tak wet-wet. Lah ijono. Wah, wis tak singkung pokoke. Ayo sing iki. Kok balekno, Bro? Aja. Singkat. Wis. Wani maju rene. Maju rene. Pindo samudra pasang lo ai pindo wingi jam nek wani ning sor aja ning dhuwur ning sor penak ning dhuwur lah kowe ndek bengi ning dhuwure bojomu caci lek iso iki lho kowe jare prei prei nang opo ning dhuwure ora yo lha iso aku ndek bengi terus jopo kok lah mung temen ning dhuwure bojomu bodone kowe
Sing ndek bengi sapa? Sing ndek bengi. Liyane. Don ora kowe. Kowe ngetek. Don, au, sikat. Cemek lho. Kan jam dhewe iki. Wah. Iki piye iki cemek? Tangi Mak. Bodoni ae bodoni. Iya. Pak, soto 5, Pak. Limo wis maput. Wis maput. Aku ngelek kok. Kancane jajan tangi lho. Lah kedo ngelek-ngelek lho kok. Ora sida tangine, Pak. Batal. Aku dasen batal. Coba batal. Ayo maju. Ijen. Oke, senggel. Kontrol. Apa?
Piye? Dadi kancam. Dadi balaku. Dik ya. Sorry, ye. Iki gue goblok. Sing agak. Ngawur. Sesuk wae nek karang rayo ngadok. Katone ilang. Sesuk timbal perut dadi lho, Lek. Lah kok sangko kenalan dieteh anu. Oh, dapat iku. Arep wong ae. Balen ning ngono gak apa-apa iso dibongkar lah kene. Gak kene. Mana tadi? Kowe sekali nyetrum langsung DJ weh. Langsung jupuk maghrib DJ langsung. Ilang tidak bet lho. Setune yo. Jajal sih. Bajak kowe dhuwur. Kita Dasar. Weh. Geleni. Kare. Walah. Kurang telung kilan. Kowe jenengan dhuwur. Ora iso. Kenapa bro? Satu sih. Cukup gue. Wis sedih ra ini. Iku yaku. Artinya ngene iki apa, Mek? Artinya saya itu. Ngerti kono. Saya tambah ngene. Piye, Mak? Apa? Aku lere-lere lho, Mas. Aku sing lere-lere. Diantemi bojone. Wis tak wira dikatakan mulai. Berarti ki engko mulai. Oke. Mek kepati Sherlock bojom. Hei, ya tuwe wis. Dek, kakak tak kerja dulu ya. Asik. Ora ora. Kowe entuk kono alhamdulillah. Lah kene entuk kowe musibah. Ya. Musibah. Lah wajahmu wajah yang ngene lho. Wajah ya. Kalau disanggengno lho, dadi nganten ora pantes. Apa pantes ah? Sing wadon katon cakrak. Sing lanang koyo ikrak. Langgo ngono tleca. Ayo, Suka. senes. Menang. Cocok. Ini iki lho kancane cemek tenan. Oke, gak ngerugeni yo. Gak ngrugeni ndek kanca Mas B. Gak ngrugeni. Sapa, Mek? Mas B.
Kowe apa sing banget mengane pati? Nek kowe dia jijoyo tau iki. Nek eling papan iki. Yo iki sing bakal kasih nyawa wae. Bakal tak rati papan iki. Ora mung kowe iki. Sawani prajurit Demak. Wis yo. Sapa iki sing nganggo iki? Si. Iki sapa iki dulu? Iki dulu sapa? Goblok ngene. Hei, ngerti ulo apa ora? Ngerti ya. Ulo ki umume dase ning ngarep, wis ngene kok. Ora dase. Napa? Butute goblok. Iki mau butute. Dase bener piye? Dase. Dase ning ngarep karo melet. Ngono. Masa ora ora. Gua kuwi goblok. Goblok. Ya wong iki ngomong-ngomong Iki kok. aja dadi ulo. Ora ngerti. Lah iya. Ora liyane. Wis ka. Yoy. Kowe goblok ala gua. Dase ning ngarep karo melet. Lah wis ngene kok. Ora das. Dase ulo iki lho. Dase ulo. Ngomong ah. Lah kowe gak mau jelasno kok. Wis Wis dadi ulo tenan ora iki langsung. sapa ora? Iso. Lah ya dadi kok ngomong kudu dijelasno. Wis tak jelasno. Bisa iso piro terus. Iki goblok e gua kok. Goblok kok. Ayo. Sana. Yo, aku. Good snap. Wis ra ngatur. Bos. Sugih betul podoane wae. Akeh pengarepku. Ayo. Arep jajal karo aku wae. Yen kuwi penjaramu. Tanpa aji wijayaku. Bakal manungko marang kowe aku. Aduh.
Gua bilang pengen lanang kok, mbok pamer nang bapakmu. Kudune nek ya aku sing wedok. Oh, itu iki gure iki. Nenek. Aku ora iso ngaget iki piye, aduh sirahku enggak ngisor iki, aduh repot iki repot, aduh oh itu aduh iki piye iki aduh ayo aku sing mundur ayo serudul montiar serudul montiar aduh kurang ajar Endo titenan pisan kasih goblok mundur iya goblok mati ojo mlayu tambah saja. Urung medem lho. Urung medem mau. Ora entek. Ah. Jaluk sak setel. Ngawur ae. Takoki mek sapa iku, Mek? Wih. Ih, cah iki. Ya ampun. Sirahe apike. Ora apa-apa karo cah wedok. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Galak. Ora oleh. Sing halus. Ih, cah iki gantenge ya ampun.